streaming YouTube. Uga sound system kagungane Mas Darto Laras. Terop yo nggone Mas Darto Laras. Ngono matur nuwun. Masjid yo nggone Mas Darto. Oh, masjid nggone umum. Oh, tak kira nggone Mas Darto yo. Terima kasih matur nuwun. Jan luar biasa. Pamundutan akeh nganggo banget. Iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Dalem Bapak Narji bakule mie ayam. Badhe nyuwun lagu 1 Podang Kuning, 2 Cinta Merah Jambu. Grup Buah Padi matur nuwun. Wah, ya Pak Narji. Pak Narji mundhut lelagon paring redana kelawan awake dhewe 500.000. Nah, terima kasih. Kurang 450. Oh, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Sadurunge awake dhewe nyuwun dawuh karo Mas Prih lawan Mbah Lurah, tak unggahke pesindene. Oh, tak unggahke pesindene. Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon slendrone Mas. Slendrone Mbak Vivi karo Mbak Inces jumeneng marak mangayon. Ya, terima kasih. Tocae nacai jatuh cai ki. Ayo panggil Mas. Apa-apa gendera Ngetang siti kuburan ayu ambiak bukan bonata kupur Selamat malam Dok Vivi. Selamat malam Yong Cangi Mbak Yulin Bu. Selamat malam Mbak Inces. Selamat malam Cangi. Mbak Vivi. Nggih. Ngaturno panuwun kawan warga masyarakat ana Bulak. Wondene wis minercaya awake dhewe sak rombongan PGP Budaya Kesatria Wasis. Oh, ngono. Ngaturaken sugeng dalu ugi matur nuwun kagem masyarakat Dusun Bulak, Desa Begal, Kecamatan Kedunggalar. Matur nuwun sampun minercados mempercayai kami sak rombongan untuk menyelenggarakan hajatan bersih dusun nggih Mas. Bersih dusun. Bersih dusun, dusun Bulak Begal. Mugi-mugi hajatipun ndadosaken masyarakat gembah ripah loh Cinawi, tandur subur omo kabur. Amin, amin. Murah rezeki, panjang yuswa. Amin. Amin. Mbak Bibi wis saiki Mbak Inces. Ayo kowe tak jaluk ngaturake ya kowe mau surat Al-Fatihah. Mas. Lah kesurupan kok piye jane? Lah piye? Ya mate yo ngaturne kaya Mbak Vivi ngeten iki mengucapkan selamat untuk warga Bulak. Ngoten lho Mas, kok kon Al-Fatihah iki maksane darusan ngono apa piye? Oh, kowe pengen ngaturke selamat juga kepada warga masyarakat Begal. Wong bintang tamu mosok kon Al-Fatihah. Wong yo kudune mengucapkan selamat kok yo. Selamat Al-Fatihah ngono. Oke. Ya saiki awakmu ngaturno panuwun kawan warga masyarakat Bulak. Utamane kan Mas Darto ning dhuwur wae Engko ndak sepore nang dhuwur wae. Nyapa? Kene lho. Kene aja dhuwur gendeng. Jare kon ning dhuwur tak pikir yo ning kene kok yo. Ngaturke ya kuwi matur nuwun Mbak Inces. Nggih niki. Awit apa? Warga masyarakat Bulak iki warga masyarakat sing berbudaya, berakhlak, berbudi luhur. Nggih kok yo. Aja netok ya trima wayangan nadyanto ning kene iki campur sari dimatke karo warga masyarakat Bulak. Kae pesindene piye? Dalange piye? Niagane piye? Mula sing ati-ati. Kok yo. Lah, klebu Mas Darto kan ya seniman sing wis lawas. Ya kowe mesti apa ngerti? Info apik engko dijak karo Mas Darto kan ya ora ngerti. Sidone leh ngomong ki kapan? Kok ngono kan. Panggilane Darto Laras kok ke mau Darto Laras ket mau kok ngono. Lah piye to piye? Ya mbok yo gentenan kok ya kone aku